cocok iki. Oh, cocok. Sing iku pironan, Mas? Pironan sing iku? Ini ya 30.000. Oh, 30.000. Ya bapak niki nyobi. Oh, nggih. Lah niki sing Cocok nih. kocok, waduh kocoknya hilang. Tali. Wah. Asline pundi jenengan, Mas? Kula mriki mawon. Oh, Comel. comel. Oh, nggih. Comel. Sampun pinten tahun dodolan kacamata, Mas? Kali tahun, Mas. Oh, kali tahun. Monggo Mas nek menawi kersa. Oh, nggih. Waduh, sing model pink niku. Niki. Oh, enten niku. Ini keluarganya di rumah. Nah, kalau tampil di bener ya, Mas. Bapaknya kok bawa alat serat ternyata di sini jual di kacamata. Monggo Mas, motor ae. Obral kacamata. Duduk, duduk sih. Wah, orang duduk. Oh, THR Pak. Iya Pak. THR masih dikirim murah Pak. Mas.